Selamat menonton, dan jangan lupa di-subscribe ya. Monggo Ari Wisatyo. Sang Subrahmandono Ari Reza. Monggo teman-teman band. Wujuding kirang kang talit dan temanten kakang diman diman jani sasono besono bila sawetawis Sang Subrahmandono kemarin derek tekal dan meko kemlanging swasana kadang-kadang kinanti laras ngaturaken pangipun. Oke, kita mari OTW asal salin langsung baik karena waktunya mepet ketemu kono gak usah ribet-ribet karena salin metu gitu. Aku mau acara ini banyak guys, jadi wes
Untung gak enek kejulan. Sibuk dewe lokasi juga. Santai penting teko lokasi. Guys, teko lokasi juga. Surat masak keluarga. Ketemu siapa dia? Rasa pilih ya. Selajengipun Liane itu kabeh bikin gak. ready Ada Miss Indonesia, ada Mae, ada Mbak Nona, ada cantiknya. Dia mampu kelali aku. Ini MUA-nya guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marsha and the Beer. Berarti ini Marsanya, ini berirnya. Ini begengge. Wes guys, kirap kalau deloken kan. Ijal. Sampai kirap dulu guys sampai orang kok bermedio kirape. Guys melayu iki. Barane parkiran lho terak kene, angel. Yo, sangkli. Terus guys kita sampai arep pindah. Jare ceceke wayu iki kaya apa to? Dito. Lho kuwi lho dicagak gurine Mbah Kung kuwi lho. Si brengese kuantil. Gurine. Nah iki gak mbakung ki brondong seke. Kaya ngono brondong. Brondong ya Kung ya. Yo pun mae. Mie bareng kok. Hah? Mie bareng. Mie. Kamu masak. Lho, oleh kok nek mie sisine bancingan iki untune dhukulne. Nah. Mie Mbah. Kena vitamin lho Mbah. Mboten purun. Lah enten apa? Lah muka wis rajung tuwa. Oh, Malah keri-keri piye? malah penak lho Mas. Iya. Madu itu malah nyokot. Iki ta Mas jurakane Mas. Iya iya. Niki dibringase kewan. Iya. Kandhani ya. Jan, heeh. Jajal kok ki tenan apa ora ngono? Iya. Oh tenan nih Mas. Lha iki tukang sawer lho Mas. Tukang sawer. Iya nih kan. Juragan sawer. Yo rugi ya ta Mas ya. Bubung bojone ra melok. Lho, Wah bojone lho wis go HP nyuting kok ngisor ngene. bojone ning Taiwan kuwi. Kuwi lah. Lah kok roh e? Lah kok HP-ne wis ngene no Mas. Ki cara HP-ne ya. Ngene ning ngisor ngene ben karo. Ditenono Pak Wengko deloken ngono wis e. Heeh. Tenang berarti padha lanange ya. Gak meteng. Kuwi tau meteng di gua ora to. Ora lho Mas. Ya kok iso. Lah anu ceblok diri ngono kene Mas. Anu terangkan. Ya. Kok yo langsung plek. Iya. Kacilin ora ngerti. Mbah Kung guwetun Mbah Kung. Mbah Kung guwetun. Ora dek iku bagian kok yoan Mas. Oh, wis bagian sih. Heeh. Anu apek apa ora, Pak? Sik menak madhep ngarep ngene lho, Pak. Anu videonen, Bu. Nggih, matur suwun. Oh, bengi kena aku belajar.
Piye kuwi? Lah kok marahi bojone? Kuwi video apa ora to, Lek? Delok jajal walian sik. Walian sik, Allah. Walian. Anu Mary ya ngono Mas nek kancane seneng ngono. Lah kuwi yo pengen no. Pengen. Wis senengane banci malah. Lho, iki. Jare sing gak resiku. Lho ngono. Heeh. Tak jajali. Jajalan Mas Andi tipungane no. Iya. Goyang Mas Andi, ayo. Iya. Jar, tonggomu iso kaya ngono to Jar. Babanyi lho ya. Ora krasa belas. Ora krasa. Lah sing guri ora siap kok. Ora siap. Ora siap ketok ya. Berarti kok ngarep? Iya. Kok ngarep? Heeh. Ben roh rupane. Ibu Cek kleru, kleru. Cowoknya lanjutnya mulai kari lo ya. Ayo maju Jaluk apa? Ya aku pimpinane kok iso. Hah? Pertemuan dua.
Apa nih? Apa? Sing biru loh, si biru loh. Koko. Sigar. Sigar. Jar. Ini sigar bareng dong. Wes. Wes. Anjar bersigar bolak-balik oh. Ayo monggo.
Terakhir. Oke, selesai guys. Bersama Botita. Repeat order. Sering. Oke, bosin kono guys. Mainun. Cereng. Cuma ngene tok. Cereng. Oke. Ini bersama cantiknya Putri pindah lokasi. Jadi ini bersama Botita. Yang mau order silahkan DM di adminnya saya nanti WA-nya di bawah. tanpa potongan guys. Diskon 50%. Malahan ini diskon tanpa potongan. Diskon 50%. Promonya berapa kak promonya? 50% Kak. Ya. Harganya berapa? 50 itu. 25 berarti kan. 250. Diskon 50%. Berarti susuk berarti ya. Berarti duit mana tuh susuk orang apa sih? Karek 1 selawe, karek selawe. Oke. Silahkan order, hubungi saya. WA di bawah. WA-mu, WA-ku. Ada satu lagi guys, tapi masih dia tuh malu-malu gimana ngono. Asli ya perlu gengge. Gak melu-melu kalau percaya. Gengge guys. Gak wis gak.